sosial aku. Lipta. Lipta. Tadi minta Ya, bagian lu. Ta, ya ampun, Mas. dalam Aku rene mau ke Blasok loh, Mas. sebelah sok kemudi Mbak Yu. Aku mau ning goleki ning Nguwot. Terus pindah saiki aku, Mas. Ning ndi saiki? Klubuk. Saiki ning klubuk kowe. Lubuk endi ya? Heh, Lubuk. Taman Safari letter S. Cerewer-rewer ambyar. Asik. Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Tom